Urip kiye ora mung kanggo awake dhewe. Iya, wong lanang urip kanggo nguripi sebuah prinsip sing mesti diugemi. Awit meletek sampai mingsel bes rengenge, dheweke nyambut gawe laka mendeke. Kudu karena kepaksa, tapi karena cinta sing jero ning atine. Dheweke ngerti yen kebahagiaan wong-wong sing dicintai kuwe gambaran cekak usaha lan pengorbanane. Saben tetes keringete ya kuwi buktine yen tanggung jawab lan dedikasi ora mung dadi beban, tapi dadi panggilan urip. Dheweke urip ora mung kanggo awake dhewe, tapi kanggo ngene urip lan harapan kanggo keluarga sing dicintai. Senajan kesel sering kali awe-awe, senyuman anak bojo dadi energi sing ora ana regane. Gawe dheweke terus berjuang, soalnya bagi dheweke urip ki duwe makna ketika dheweke bisa nguripi secara lahir batin kanggo mereka sing selalu ana ning atine. Senajan akeh rintangan, hati lan pikirannya tetap mung kanggo keluarga sing dadi semangat uripe. Senajan nganti akhir hayat, dedikasi kiye ora bakal luntur, soalnya urip bagi wong lanang kuwi perjuangan tanpa ujung.